Nagutu akan parakan. Menungsa toto. Cacing. Niat lagi tinggalan jiwana kelarapan gamun salam. Tinang legedemeng sulem sore pampadan Jahniah ning talaga kadilangit mambang tanpas bulan upamaneka wintang tuliwa kusumaya sumaru lumrap wekang sekar kadijado Yai Gondomomo wonten timbang Prabu. Iki kok ana Brahmana cacah 5 padha swan marang Pandhawa. Yen iki panganggone genah yen iki pandhita. Ya mung ciwane kok wis lungsek tur ora mati resik pengagemane. Mara perbanen Yai Luwis Diko Kakang Prabu. Menggota kisana pinantur harjo prataming Pandhapa Pancala kene kisana. Uninggih Gusti Raharja sawan kula sakadang niskala mara kagih ngaku sira iku pawangan saka endi sapa kang dadi jenengmu padha ngaku dewi-dewi kula ninggih kula wingking saking erenging Redi Iwana nami kula pun Reksi Darama ninggih wonten ing wingking menika sedaya sederek kula Gusti. Iya, jeneng kula Reksi Sarasa. Nami kula Reksi Nimpuna. Kula pun Reksi Suka.
Nggih, kula punget Rahayu. Wanuhna aku Gandamana. Nggih. Ana parigawe apa hen? Darana sarusa nimpuna lan sira Sukarahayu padha sowan marang Sri Prabu Durpada. Inggih pawarane menapa Gusti? Mila kula sowan Cemantaka minggahing pandhapi marak Sang Prabu Durpada wigatos badhe ngunjukaken sungkemun mesanipun Sri Prabu Durpada. Kajaba saka kuwi aku sak sedulur papat iki bakal mupu sayembara Raden Gandamana. Jalaran kepengin goleki jodoh kanggo Kakang Residarana. Kajawi saking menika langkung bilih dipun keparengaken Sang Dewi Durpati kawula suwun minangka dados semahipun kadang sepuh Kakang Residarana menika Gusti. Iya, bener kanan adikku nimpuna. Sing jeneng Durpati tak jaluk dadi bojone Kakang Residarana. Kanthi aku kudu mupuh sayembara Raden Gandamana. Iya jagat Dewa Bathara. Para Brahmana iki apa padha maya ora atur apa kepiye. Uripe wae katon masyarakat teka wani ngucap nyuwun para krama lan putraku Durpati. Lah iya, apa meneh si Kakak kuwi matur bakal mupu sayembara ning Kyai Gandamana. Apa kira-kira wis ora krasa nang donya wong iki? Para raja, para satriya sing wis kulina Bandayuda wae padha kalah kaliyan Kyai Gandamana. Mongko iki Brahmana ora tau perang. Gaweane mung sembahyang kok arep mupu sayembara kuwi apa ora kuwatirake kaslametane? Panjenengan sak sedulur ora gelem tak tataken perangan. Ning sabab apa dene aku bakal mupu sayembara. Ya bot-bote nggon keperti marang sedulur tuwa kang wis dewasa. Kula kudu tak goleki bojo. Sabab nggon wulan tata krama wis ngandhakake. Menawa sedulur nom wajib bekti marang sedulur tuwa kang dadi ijone wong tuane. Gandeng uripku sak sedulur iki wong masyarakat mlomo ninggal marang tata krama. Beda karo wong sugih. Wong sing kebandan ora mongso yen bandane mau bisa kanggo ngina wong lan gedene kena kanggo nuku wong masyarakat. Mula kala mangsane cacane rada gendung kumalungkung ngentengake marang tata krama. Mongko yen gelem ngerti tata krama kuwi bisa ngedohke marang panyendhu. Kowe lah dalah nyapluk alus iki. Bener kan isi sarosa iki. Residarana kula Gusti aku arep takon karo sira. Raning sira iku Brahmana mesti wae sirik marang ujar pagorowan. Mula wangsul kanthi jujur. Iki badhe ndang menapa Gusti? Wong papat iki yen karo kowe apa sedulurmu tunggal Yayah Rena, apa tunggal eyang, apa pitungan kang wis becik lan raket. Sesamane kowe aja goro. Sabab Brahmana kuwi yen ngucap ora jujur bakal ilang kasutapanmu. Inggih Gusti, menika kadang kula tunggal Yayah Rena. Oh, tunggal Bapa Biyung. Nunggih. Dungo apa ya mung papat tulangan kabeh iki? Inggih Gusti. Bocah loro ketoke kok kaya kembar kuwi. Karo sira apa tunggal Bapa Biyung, apa beda ibu? Tak jaluk aja goro wangsulanmu. Nunggih. Nunggih piye? Menika benten ibu Gusti. Oh, beda ibu. Inggih. Adinu sarosa mau matur menawa sedulur tuwa kuwi dadi jane wong tuwa. Wong tuamu isih wutuh kakung putri apa wis ana kang sida?
Ayo matur sing jujur. Kabeh ora ilang tapamu. Nun inggih. Nun inggih. Tiyang sepuh kula kantun biyung sekali bapa kula sampun seda. Wis seda. Inggih. Lang-langing driya mangu mangun kong kanggo haruman pitakon karasan tak elingi meneh Wang Sulamu aja goro eling mogor pisan bakal goro selawasi lan wangune kowe ora patut yen dadi wong sing ora jujur perkara sandangan kuwi rak mung kanggo aling-alingi nganggo ini menungso kuwi ingkang baku ana nggo jiwa lan watake. Kuwi kira Pandhawa to? Pandhawa to? Inggih papaduh ora kuat. Salah. Manungsa ninawa manusike ana anakku nggih Puntadewa Bratasena Permadi lan sira pinten tangsen kaya bisa-bisane sira padha nglakoni dadi brahmana kaya mengkono to kulo lan sakit temen oleh ngrasuk busana kok kaya wong papariman. Oh, anakku nggih, anakku Pandhawa. Pun bapak mundhut pangapura dini campur mau rada keladuk piangkuh marang sira nggih. Lan iki dadi piwulangku iki. Jebul derajat pangkat bondo donya kuwi ora kena kanggo sesungguhan. Mengko malah kewirangan ora kajen uripe. Mawantu-wantu kula sakadang nyuwun pangapunten. Dene sowan kula dadak mesing wonten Brahmana. Lapet anggen kula mestuti dawuhipun Kanjeng Hyang Abiyasa. Ing pengajap lampah kula sakadang sampun ngantos kawuningan dening para Kurawa Paman Prabu. Mengkono nggih. Kasurane pancen mengkono kulo. Buktine para tamu kabeh padha ora diwuningani marang para kabeh para raja liyane. Lan iki jenenge Pandhawa nggih. Manjur wektu iki Kanjeng Ratu pundi ana ngendi nggih? Wekdal menika Kanjeng Ibu tasih wonten ing manahilan Danika Cakra nderek dhumateng Kyai Jroko Lamon. Oh, atal. Kakang mbok pundi, rondo ratu kok kedaran-daran. Pandhawa ratu kok do kesraki kepilah kon iki. Muga-muga bisa tutup anggone Kanjeng Ratu Jimat mono marang sira kula sakadang. Inggih sembah nuwun Paman Prabu. Kejaba sapa iku? Bali lembut ngarep apa sing lahir batin nggonmu kepengin garwa adipun Maji Dramadi Puntadewa kula inggih pelurahipun Paman Prabu Sudarsima ngono kula Kakang Prabu kepiye di putraku Puntadewa lahir batin nggone bakal ngomong putraku Dramadi apa ya isih tok terus kewehku nganaki senggara perang Kyai Kakang Prabu piye kula sanes tiyang ingkang uta ing kesaenan kula sanes tiyang ingkang tuli boten mireng pitutur luhur. Kula ngremaos sampun ing potangan budi kan swargi Sinpandu Diwanata inggih guru kula Kakang Prabu. Selanipun kula dados waranganipun Sinpandu Diwanata boten sekedhik piwucal tami barat kasekten ingkang kula tampi. Mila kangge sedaya kula wau kula jabel sayembara perang Kakang Prabu. Salajengipun mugi wonten kepareng paduka Kakang Prabu
Anak kula Drupadi tumuli kadal ngopi kantuk anak Puntadewa Prabu. Anak syukur Patih Sewu. Wah, adikku di. Wis jumbo karo batin Yai. Pun kakang uga ngurunang sami kepotangan Budi lan Salaki Sinur Pandu. Nalikane pun kakang pinanggih sepisanan, banjur kinanti sowan Praja Ngastina, pun kakang nderek Sinun Prabu Abiya Susang Kresna Wiriklasana. Kang nggih Puntadewa kula paman Prabu. Kang paman Gandamana wis kepareng ngurunake sayembara perang. Dina iki uga sira ndak dhawuhake lan adimu Drupadi tepo dadi garamu ing madhep pratenggelahan nggih Puntadewa. Monggo dhisik. Agyatri saeng kapirangmu. Renangkul kinempit empit. Kepriye Bratasena? Aku ngaturake tarima kasih marang Paman Drupada dene Paman Gandamana. Nggone wis nuturake rasa tresnane marang Pandhawa. Wis aku mertilake panduwunku. Tak jaluk Paman Gandamana kepana marang tembung sabda Pandhita Ratu. Sira iku satriya. Satriya utama kuwi yen iya yen ora ya kudu mundur ora. Teksile batin kudu padha. Monggo jagat wis keberbegen kondhani Paman Gandamana ngedhaki sayembara perang. Karena apa durung ana kang ngasorake kok banjur tok jabel. Monggo isih ana kang bakal mupuh. Mula Paman Gandamana yen wani ya aja wedi, yen wedi ya aja wani-wani. Dene kanggo Paman Drupada tak elingke. Kowe kuwi ratu, tingkah lakumu tansah kanggo atladane wong sak negara Pancala. Tak jaluk tumindakmu aja sok ngemban cindhing siladan. Kuwi ora kena. Ratu tumindake kudu adil. Bisane adil. Tirantine menghukum lawan ganjar. Yen para ratu liya oleh bakal karo Drupadi padha nitake mupuh sayembara. Kena apa kanggo barakakan kok banjur diurungke sayembarane. Kuwi jenenge ora adil. Kejaba adil padha wae Paman Gandamana ngremehke marang Pandhawa. Dudu carane Pandhawa ngrabi anake wong kok tanpa pitukon. Bratasena ora ujuk yen barakakan oleh rabi mung glundung semprong. Nadyan Pandhawa ngrumangsane ora nyanding bondo ning kaprawiran isih tetep ana jiwane Pandhawa. Mulai Paman Gandamana isih lari batin tresna lan isih welas kelawan Pandhawa. Sayembara kudu dileksanakake. Mung kari milih Paman Gandamana kepengin diladeni sapa? Bratasena apa Drupadi? Aja milih kakangku, pun dheweke ora tau perang. Aja milih kembar sabab dheweke isih bayabang durung ilang pupuk ngmuyangi. Tadi atur-atur miturut manut sumarah mring Gusti Watara iya jagat dilapor. Kepriye Gandamana? Lumenanggapi atring anak Bratasena ya Gandamana. Lakati satripun anak kula Bratasena Kakang Prabu. Satemah kula boten saged ninggali atripun Bima Prabu. Nggih Bratasena pri bareng tak pikir kepala bener aturmu kulo. Yen mangkono pun Paman ora sida njabel sayembara perang. Tetep tindakake meneh. Yen pun Paman parang milih. Aku pengin nyumuruti saiki wis tekan sepiro kasudiran kaprane Bratasena kang Kudi. Raketan iya mung sedhela. Nalika pun Paman isih ana Praja Ngastina, rekane aku uga melu gembleng marang anakku Bratasena. Mula pun Paman pilih sira kang ngladi marang pun Paman Bratasena. Aku kalah lho ya nggih.
Tumigunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lerikin sanging samawet dalem ojo kesuwen metu marang Bathara ojo ngawat aku lupus saya marang kanggo marang kakangku yen pantuso mantu Sanghyatotomo Pulo Bratasena sawise iki mapan Bathara Jeng ngawat tak ambali meneh perang iki mung kanggo geneping tata krama aja nganti dikira pendulus ngringkus yo nggih Ratu Ayu tindak dititake Bandayuda ngetokno kabisan wae Bratasena aku kudu bisa ngasorake paman Gandara kanggo gawe mbar kakangku dina iki Ayo, aku walesen. Aku wis males ning ora pun. Marso. Wah, aku wis kalah nggih. Aku rumasan. Wah.
sakar mulai memuso aku ya nggih. Aku ora sambat lan mulane aku ora males dalan ujubku mau mung kepengin mirsani saiki wis sepira undhake kekabisanmu ya nggih. Aku tok polo gantang sing priwae monggo. Monggo nggih monggo. Waton isih ana garis sing tata krama. Ya monggo lingku. Tumandang aja nganti ngungkuli dhuwure tenggakku ya nggih. Mbuh ora itu. Mangga betul. Makane parakan. Menungsa toto. Hati. Muswa kawayan denyo bilang manis watangan irayong kumokuceng arahnya maratani kowe menungso sing wis ilang tata krama berkosimo aku sing mending apa karo kowe aku tok kula sora sakarepmu ratana jemburi marasa duwe tenggak lah kok kowe malah jarak jambak rambut nganti udar gelungku iki padha karo kowe ngino arek ngono golek menang aku ora elik ning olehmu menang ya aja ninggal marang tata krama menangmu aja banjur nabrak waton terus ampe awur-awur yen ora tak ajar nganggo kaya ngene iki munasu gendung patok nek terusino aku ora seneng anakku dadi wong gembel sirahe anak ngono aku ora kuat aku tinggi kaya ngene dadaku ampek nganti aku ora diampek gamparan aman duh ora hidup wis tega marang aku wis ngono ora kok malah temu kowe persino aman walon aku ora kuat kok tinggi kaya mengkono apa kamera hengsen prihatin mas pok kumijil Tulatan bokaryo sengali makan Gusti gelung sak sekaryo sumawur kambil mati nalika sekolah dan Bratasena sambat karantar ngabedatan kiat tinimbian risan Gandamono sasatiran bayu toting sang Bima Sena antara dan Gandamono denya nindhilan jinatan mata aji blabak pengantol-antol milepan ngrasing sang Bratasena sasar kaya dibleki gunung anakan labes saking batang kiat ngampah astani Raden Bratasena nduwa dhateng badanipun risang Gandamono saking rosane denya nduwa dhateng jinarak ponaku kuwi Pancamaka tumacet ing dadaning Raden Gandamono ngantos neratas dhateng jantung bedah kang dada tumusing jantung dirayung hancur temah sang Gandamono rebah tanpa daya sida menaksur sang Bima Sena ngumpuli mantap bawi Sena walolo dhuwur hidup iki rasa pacar iki aman aku ora kuat aman walolo aman aku ora kuat
Aku njaluk pangapura. Aku ora jarak paman. Oh adikku di. Yai Gandamono eling di paman. Paman paramirsani kula Puntadewa paman. Paman Gandamono kula pun merati. Paman ayo tangiyo. Tangiyo paman Gandamono. Anakku nggih. Bratasena sing tak kegadang ngumpul marang wong tuamu. Aku nonton pasorehan. Aku banjur kelingan guruku ya tuamu Kakang Pandhu Bratasena. Aman. Aja ditemu kaya ngono. Ayo tangiyo. Lu diramu nganti semono akeh sing saka anggamu Yai. Parengi Paman Gandamono. Iya. Ya iki sing tak golek inggih. Aku rumangsa bungah dene anakku. Anakku terus mundhak sekabeh. Puntadewa ndi kula paman. Anakku Puntadewa nyedak mrene ya nggih. Inggih paman kados pundi pareng nyuwun dawuh paman. Aku titip anakku Drupadi. Aja tok sia-sia ya nggih. Nadyan kaya anake Kakang Drupada ningkah ya anakku wiwit cilik ora pisah karo aku. Ini sendika paman. Sira tak paringi tandha tresna kang arupa kalung radya musikaning warih kang tak kalungake iki jupuken nggih, jupuken Puntadewa. Daya kasihati menawa sira wis nesu tenan, lakon kalung mau tok grayang sira bisa wujud denawa gedhe ya nggih Puntadewa. Matur sembah nuwun paman. Atiku kalung robyong mani ing warih wis dipundhut anakku Puntadewa. Bratasena piye paman? Talinganmu cedhakno tutupku kene. Sira tak tinggal yaji Bandung Bandasa blapek pangantol-antol langkung kabener. Kang kabeh mau nggonku entuk peparing saka Kang Rama Swati Kakang Pandhu guruku. Kene ngamu tak wisiki marang kowe Bratasena. Sapa durung kandhangku? Iya, wis tak tampa. Tak tampa wis haji Bandung Bandasa paman. Iya. Permadi kula paman, sira tak paringi tali asih yaiku Aji Sepi Angin. Talinganmu cedhakno tutupku kene tak wisi nganti Aji Sepi Angin Permadi. Perhati ini sampun paman. Iya syukur bagi sewu. Kakang Prabu Drupada. Piye Yai? Piye di piye? Arep matur pengaruh Kakang Yai Gandamono piye?
Romaos bagya mulya pun Gandamana dene tasih nyipati anak kula Durpati kadhal kaliyan anak kula Puntadewa. Kakang selami kula nderek paduka mesti kathah kelopatan kula. Kula nyuwun pangapunten Kakang Drupada. Yai Gandamana, Yai datang diruput marang Kakang, ora diruput marang aku Yai. Upama agung pangapura marang Siadi. Nggih. Andha utamane Bratasena. Piye? Piye Paman Gandamana piye? Selawas murid kudu terus rukun ya nggih. Aku titip bangsaku. Aku titip negaraku. Aku njaluk pamit kabeh padha tengo bagya mulya. Paman. Sang Prabu Drupada saha para benggara kula Pandhawa sawetawis wekdal paduka ngetuni dhumateng sedanipun Raden Gandamana nggih monggo. Jalaran salaminipun gesang boten badhe pinanggih malih wonten ing Adiyapada. Namung mugi karuningan bilih kita sedaya menika duka binji menapa inggih badhe nglampahi sedaya kados Raden Gandamana. Kasunyatan ing donya menika boten wonten barang langgeng. Mila sampun kesupen keparang sami ngupadi sangu ingkang sakathah-kathahipun lumantar piwulang agami ingkang sami dipunrasuk. Ingkang mangke kangge selalu ngersanipun kang hamur begesan. Namung ingkang ing mriki kita dipun emutaken lumantar lampah Gandamana sayembara inggih menika tiyang desa kedah pitembung sabda Pandhita Ratu. Tiyang gesang kedah nggadahi budi luhur harbek utami. Tiyang gesang kedah ngrungkebi dhumateng kaprawiran. Menawi tiyang sedayan menika sampun wonten campur asring Gusti ingkang nyipta jagat, sampun boten saged dipun alang-aling nami menapa kemawon. Pangudang tuwin pamuji kula, para kadang kula mahasiswa-mahasiswi babaran saking Mulindra mugi saged mendhet hikmah pasaping lampahan menika. Sabibaring ringgitan Unindrata Jaya Unggul ngrembaka mangambarun asmanipun kadidene puspita ingkang wonten ing Taman Sari. Dene kula sakonsen ngayahi wajib ngrumaosi kathah kekiran saklapatanipun. Kunjuk dhumateng Bapak Rektor sak jajaranipun, tuwin para pamirsa para miyarsa. Pun Semar sakonca nyunggung samudra pangasami. Minangka tuturing atur monggo sanes-santi. Sepisan mardika tetep mardika salaminya. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.